Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi, masih di channel Madrim 125. Bagaimana kabar sahabat Madrim? Semoga saja dalam keadaan sehat jasmani dan rohani, serta dilimpahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Baiklah sahabat Madrim, dalam jumpa kali ini masih di seputar pertanian. Pertanian di lokasi transmigrasi UPT Sepunggur, Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara, Indonesia. Namun sebelum saya lanjutkan video tentang pertanian ini, mohon dukungannya untuk like, komen, dan subscribe di channel Madrim 125. Dan jangan kemana-mana, Madrim akan kembali setelah yang satu ini. Petani jaya makmur. Mboten istirahat riyen, Mbah. Mung panas niki lho. Wayahe liren iki ngopi-ngopi riyen. Nggih. Istirahat dulu teman-teman. Mana Mas Rukun? Oke. Okay. Ngarit, Pak. Ngarit lah. Sehat, Dik. Sehat, sehat. Oleh sapi pira sih? Loro. Sak kerombong apa? Sak grup. Wong kan wong 10. Heeh. Mm-hmm. Le loro-loro. Wis sapine enak 20. Sapine 20, berarti Dik loro. Loro. Wah, ndek sapi loro geng iki bujange. Mun kakung. Ya ngono kakung tapi kan kakung bapak edik. Ngarit kang ndi iki? Iya iki ngarit kang ndi? Ya kae tebon kae. Gelem temani tebon. Tapi ngelien yo pakane apa-apa. Sung kan ngarep su, kowe gawe kopi kah? Ya kapan? Iya iya wis. Nah kae bujange kae kopi dhewe kae guys. Mulane bojo. Nek nanti bojo kan bali ngarit kan ana sing gawe kopi ngono lho. Tak kira iki ngerjane kana jare nyong. Milu sapa kae? Rampung berarti yo. Oke guys. Kita main ngarep saja. Aduh, panas e jan tenanan iki. Ah, iki nek bar nyambut gawe waduse ning kene iki loku niki, guys. Iki tempat mandi iki. Kae. Kelapane semanggar, manggar apa besar buah kae. Cara Mbah Surah belajar buah. Nah, iki panenane jagung iki, guys. Tipe ben garing aku nunggu bibit meneng no. Mungkin sih. Aduh. Assalamualaikum, ini sampean yang Amet ini Mas? Halo ke Bali Rono? Iya kalau saya usaha lain aku tak anu waktu lo Pak. Wah, kolop. Enak itu kolop.
Nang kene jaring ana apik kon. Ari mangkat anu yo, laut to. Karo Pak Yarno, mau Pak Yarno ngomong sih. Apa nih? Ambu sih apa? Bubu. Oh, bubu. Mas ngopi sih, Mas. Wis digawekna kopi. Karo Kang Rukun. Mas Rukun. Iki kudu dimuasa. Iki pahit-pahit ning pahit enak iki, guys. Godhong. Kates. Suwun ya, Kun. Suwun alias terima kasih, pokoknya. Bodos lagi. Berarti saya sibuk banget mesti. Kok ora sibuk banget meneh. Sapine loro. Urung gawean mburi kae kan. Iki gak nek kandang ya siap iki gua. Iki di disunanang di sapine. Iki nambah sampun. Kandange kok gawe ngendi ono? Kok iki kan. Wah, ayo mangkene. Oh, aja katon karo rumah tapi kono kuwi iki pas mburi tanggul kae kan. Kan sing iki ana bayame dipaneni mau kae lho. Iya, kan. Dadi kang kene mrana ya ora kadon. Tak kira nek mburi ku anemu ya. Ruwet malah. Arek nawi suraine. Ya kuwi malah wong-wong tani iki kudune memang jane ya ngono. Karo ingu-ingu. Maksude kuwi ana pupuke kan. Heeh. Kan kotorane kena nggo. Mau kita apa tanaman sayur apa-apa. Ayo gue guys. Ah, panasnya pol ini. Jadi sekarang ini jadi petani muda milenial yang sangat super sibuk. Ayo. Mabot gitu nih. Sowangat, super sibuk. Ya kon yo. Dibui pol karo banget. Oke lah wis ya yang ngono bae guys. Videone semono bae. Engko nang lain waktu karo lain kesempatan sing arep teka ya ketemu maning karo Madrim 125. Tonton terus channel Madrim 125. Oke lah, terima kasih. Mobil Taufik melintas di darat, yang salah dihukum dibenahi satu persatu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.